gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Pati sengkune mau kita ayo melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nang geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik terus. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Gandak mlegudug soal gembol sumarante sumarante. Ya ya Semar slamet tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kalu muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh ya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh ya Bagong. Pengais tuku tampan ana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kalon kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngampunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngampunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Ya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet. Rawe yang. Loh, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanana. Iyang Penemban, bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat, Eyang. Bekti kula kunjuk, Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggo mlebu ning padukuan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih. Bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh iya, wah mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae, Pak. Dinai rante. Kae engko nek ora permana rusak apa-apa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kula wargamu lan anak-anakmu kabeh para ponokawan. Dene ndungak angkara, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dirangke kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta Rembulan menika, Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya sawana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejo bamung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana. Apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina? Mergo tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ing mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina.
wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebab e apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakon e, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh gampang, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhok iki nggo ngapa? Teng pendhonong iki. Gus. Kowe kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon Jata si Durna e. Sago nggih, Den. Heeh. Hah? Heeh. Sing tetek ta. Rasah ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Egong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecah sik to. Iya. Ora ngawur ning no. Sang arep kok ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Wah, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun ngados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ingkang mekaten menika? Jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngene rampung, kowe njaluk bayar pira? Hm? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo, iso nggo mbangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentina ora ming sego jagung ning beras raja lele nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani iso nglakon kabeh paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe. Eh nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Hm? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegira karo putu-putuku dhewe karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ana anak pendhoke aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paripeksa ana Yantaka.
Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng ya, Pak? Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandana? Loh, iki Bakong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Seman nek tekan negara Ngastina ajeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku mata duwiten. Saman tau ngerti lho, Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dhek ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Neng bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh ten negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane ten negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Dian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampung di ampun dikisruh omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa we wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku mergo kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampean iso menang karo aku. Megul karo wis 20 taun. Gong. Kuwi sapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kuwi apa, Tru? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kuwi goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Kok njur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak go bengok wis cereng-cerengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi ayo. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana apa, Pak? Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong?
sampean mau rawuh mriki nak pun sendika mbilani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbilani. Lah saiki nak pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Jiar wae ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya majuran kuwi. Kaya inspektur rasane. Darantasena opo, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Dene gadut kaca. Iye. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kok kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garkaca ndedhok saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Namarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali bapak ali Petruk ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Biar dongaku kabul. Eh dong apa ya Truk? Asem ya. Darah ntar jawab? Iya. Sama ngebatan kurang nabi ku lho. Ura terus terang baik ura. Wah ini kok cok bloko banget lagi. Iya Bagong, awak kesel tenan Bagong. Gak gak gak. Darah Bimanyu sayangku cintaku. Darah Bimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150 bab. Yo tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbilani nek aku mbilani mesti aku dijuthak ora dijak dolan. Ora dijak lunga. Oke. Okay. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa. Alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe. Tak tanjane dhewe, Pak. Kok jewewek-jewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lara e, Pak. Monggo jawab ya, Pak. Yo, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Tru. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak.
nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kene, Pak. Nyon pamit. Begawan Dono Kurawa iki Raden Minajing. Endang sagong ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggo liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe kendak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca. Yo Kang, yo. Karo Kakang Onturjo. Yo Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Yo nyu yo. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke karo aku. Aja, aja, aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gronag aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki. Tes terus, Den. Yo tenan. Oh, asem iki. Ah. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah. Ih, kowe waduh. Kok tak pecandha semua lho, weh. Kok ndugang barang gemes ya aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, gak metu njaba, enggak. Saman metu njaba, metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, bulane do seneng metu njaba, ora masalah. Wah tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya susune mencetot ngono kae. Kowe sing bosok iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Ngomong to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mongko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong dhewe. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung iya nganti rampung ya. Tengok nang kene, Gong. Hah? Ndara-ndara sedo metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajibane, Reng. Kewajiban apa? Iso kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tatut kaya, Pak. Nang endi? Manut. Sing sarean ngene endi? Weh.
aku tak pecah sirahmu lho kowe. Engko iki senengane nek kan yo masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe. Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Eh. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Weh. Ora antil mutar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Eh, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sang Gareng para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Eh, sak karepmu sing gampang-gampang wae. Ah. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Aku bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Heeh. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heeh. Wis gek duneke dibukani bonang. Cilule ding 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 demlang demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok linyuwara pelok barang sampe nake dhewe ra. Ya mangga dados. Antasena, Pak De Surtayu ya. Lah kok dadi kowe ngeglah ning dalan. Monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pak De. Perkara tentreming karang kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa karang kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat. Ora wira-wira antas malam-malam bakal tak putung. Yo, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pun den soto Kurawa. Ora sang dadak duwe rasa ewuh pekewuh. Ayo. Gage bubarno para soto Kurawa. Nyun ngapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakde iku Kurawa. Hey.
mati ya. Cocok tumbak jebol dada mubarak. Kocok dasar pura nyoto Siwo Harto Marmo Boten purun kundur kulo ing ngebadi ngunturakan kulo wawa kelakon pecah dadamu mogo tiba jajal halt mati wah pecah dadamu wah wut Di Durmo Gati Cemal tak jaluk ora bakal tak penehake kelakon mati dening aku ayo ngejawab tak wujuti wah lah pancet bocah ulah kena dikandani kanthi becik-becik kelakon tiban tanganmu tiban tanganku dhewe di tangan melocot sira ayo tibano mati ae Dale. Wih, Dian. Tanganku kejuk-kejuk entar, Jo. Dial we. Wah. Aduh. Wah. Wah. Wih, Dian. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya.
ana ngaso kono. Iye. Bejah kula man. Mengsahmu sapa Kartomarmo, anak kula pringgondani Gatut Kaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, kula ora iso mabur. Le temandang sak penake dhewe sikile nendang iwo nengen nendang nengen iwo nengen iwo nengen ayo karang yo trampil kok gadhe nggih wah Durma Gati perang pelang man heeh temu sapa Wangsa Reja sapa Wangsa Reja Wangsa Reja iki anake welku dolce mbarep Antarja wah Antarja heeh Kulo antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kulo di anu pidak cikil kulo. Apa? Di pidak cikil kulo, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kulo cucit. Hmm. Barang niku dheweke temandang ngeceban, ngeceban. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kulo maju sikut cangkem kulo til. Secandak sira kula jegloke anu dengkul ngene deng gleng gleng diwalik kayang cengel ding kok kaya aku ora iso mbayangi to mang mriki jamban dadi kula dadi Antarja kira-kira iso aku mrakteke welo apal man jamban maju jamban maju hop ngandani to joloke ludak maju mulai sikut cangkeme dies ngenten terus tangane ngenten iki set ngenten iki terus tambani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek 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 terus gondono diwalik antil cengeli ngenten iki oh ngono ta ping pindho oh disit ngenten iki terus walik set ngene terus diganti ngene ludung ngenten iki kewan iki makne cilik kok terus dienggo praktek ra sakpin haidi pun cak maju mawon ayo sapa sing urung maju man kuku lajeng maju man ya maju wani apa kowe wani mung suwe to man mung suwe akeh wedan sapa wae Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo ponokawan wah lata gugu karepe dhewe arep mungsuh sapa kuku kula niku wong tuwa heeh nenek iso Antasena Antarja gaga Gatotkaca kuku kula dukumbon kok malah montor to kuku lo dukumbon dase anak pendawa pira-pira kula pateni kabeh maju kuku kula terus mengke kula tantangane dewan ya maju banter ya utus macuk kekena cagak anim sesekali iki ora bablas pokoke sak entuke korban gegak Gatut Kaca ya gelem Antarja ya gelem Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar.
sengkuni. Antasena dubur. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng malikan. Cicit raksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama-mang rungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar ora sembodo karo ling gleleng Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya Cit? Aku kok ora patek ong gatekke. Buah sikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono. Meman. Hmm. Sampean bro. Sampean bro. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Nggo gawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatet. Tatet. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun-nantun tak jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang tanu tamboke kula kuku kula seneng basaman sampean kruku kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Heeh. Niku tangane Antasena codhat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Heeh. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jujuh kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kejek-kejek. Heeh. Dene candhane kula jreng-jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng riki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sak wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Aja goblok. Mana ada apa ya, Man? Napa kok kaya kemeden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ketemu karo aku arek nyocoki panahku nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedar to kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ha mung dikempit kok bungae ra jamak-jamak.
Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane podo e. Susune nek ngombe tira mendelek-mendelek. Jaldan. Pak Diku Kurawa iki jancane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ra seneng. Aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoni-ngon? Manik pejajalan atau ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu ming genahke. Ora arep wani. Ngong-ngong-ngong-ngong apa wani? Karo to sira wani demen modar po? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sekune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sekune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Kaya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cuda maneh dadi apa ibaraté. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtuhane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Sukalima ndak dadi maksiat. Katon Padang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel. Yo. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun mustaka jamu simyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu isa gawe cara. Aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Dalu pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula, Ndara. Nimangsa mono mati luwe ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggu nira ngadhep sawetara iki ora panglinga yana sowane anakku lanang Drepsila Geni lan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni Padharja sak praptamu nggir
pinayungan ning kami dadan wo aku ngaturke begitu ngatur ya wo iya cah bagus ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndorowati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena ora harjo cah bagus selamat tek aku Pak Di aku ngaturke begitu ngatur ya Pak Di iya iya Antasena ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndorowati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulup atmajaku sakarone apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa timbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Ndorowati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggene dak tampa dene dungkap ing ngangka loro prataku ning negara Ndorowati sowan kersane Kanjeng Ndorowati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pundhen Pandhawa ora ana li kerja bamung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan nglawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa nalika semana aku kuwi ngimpi jroning pasemenan mau aku karo Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane nanging ora mblerengi wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ana nganggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar ngono nggir iya tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe ilah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggir wis anggeni ora kok duwe gawe tekesi pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Sago sak biantu nglawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku nglawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus, kuwi apik lan becik. Awakmu Ndorowati rumaja. Nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana yaiku coba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndorowati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mulawa gandeng para putra ing kepandhegan anakmu Ndrep Sila geni iki wis agung mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjane Ndorowati muga keparenga nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel mengko yen wis rampung gone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndorowati Siwa Ndorowati Siwa Prabu Kresna wis anggeni ana dawuhmu apa wa? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jeneng aneh yen to wis anggen itu muli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar. Supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung ponokawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan gone ngasorake marang Ratu Ndorowati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin mbangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndorowati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu Ndorowati. Mula saiki ya nggir. Kowe tak utus baliya sowano marang Kakang Semar. Yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kana negara Ndorowati.
yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawing wong tuwa ing Ndrawati iki, sira anakku ndelep sila geni, mesti mastuhu dawing wong tuwa. Mula kang saka kuwi sanggene. Matur marang Kakang Semar, golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijayamulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijayamulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis sanggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan kok nek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurut, don telu saurupan, mung pono kawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanaya to kaya arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawanta. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso mumbul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pak De gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijayamulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak De ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengake gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sago karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijayamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Wilah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mula yang ngono kok sih jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tua, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngergani karo kakekne Semar, nek sampeyan ora ngergani karo kakekne Semar, gue beda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggen Antasena menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Dawa melu ora? Wah mboten, Nger. Pun kula kantun ngaton ki mau melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane wonten tel kadidean Mak Cilik. Medal jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden, lah kok dadi tok tantang metu njaba. Ha jengkel aku kowe ki omongan rampung-rampung kok.
Aku nek omong rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Perkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo amane garba ruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadangsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe menengo wae. Sekar Wijayamu Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyakini Usnapati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono kok aku, Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane patimu tanggo tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik garba ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsu Werkudara. Ayo. Ha coba nek mungsu Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Wala kendel kabeh. Lah kok ora iso deleke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau nak carane kaya ngono iki. Loh. Wala ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro iki wong ndugal kewarisan tenan Setyaki. Wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe weruh ora? Iye, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wolah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gereng senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki, wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Ambek kaya ngono. Antarja. Inggih. Kula ingkang sowan wa. Parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa gawe gedhening ati kok ora liwat pangestuning awakmu Mandura tampan ngono. Lho mendika jimat paripe dayanane kasantosan. Piye? Ana apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Sirat Maja Kunjang Karebumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana? Apa pancen sowanmu diutus karo wong atamu apa diutus pundhen Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Iye. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi antadosna ing kawuningan kula sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanaya Antaka. Lho. Semar Badranaya. Iye, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa. Ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kalian Kiai Semar. Sabab sak mangki wonten madyaning pasemenan Kiai Semar kadidine amangku Sang Hyang Rembulan wekasan
raganipun Kiai Semar mencorong mawa cahya tumuntun sinten ing caket kaliyan Kiai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kiai Semar wekasan tumuntun kadang kula pun Nyai Wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kiai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan wau sedaya ingkang dipuntindakaken Kiai Nayantaka menika mboten bari saged kelampah tuwin mboten saged kasembadan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu Kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala tuwin Kiai Alugoro. Kula suwun ngambil badhe kinaryo sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugoro kasinggihan mekaten. Montoso Naga Bagindo iye wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget-banget nggone ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang dijeluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Slagining Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngias marang Nata Mandura? Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing ngatasé mung kepengin bangun desa wae dadak anggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala iki pamunaing satu sekti. Kyai Alugoro iki pamunaing satu sekti. Kowe dudu pusaka bae-bae nanging paring resing Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar iki nyawang karo jejere. Jejere mung panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere mung batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarjo. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng Antaka nadyan dados bledhug. Raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro. Lho. Mekaten sampun dados prasetya ning manah kula. Wah, dal jagat dewa pandhir ing kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kiai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukane dening Kiai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kiai Semar menika pusaka ingkang bisa kondhot jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kiai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula yen ngono abot Semar mbane Baladewa iya nyuwun pangapunten paripaso kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandani sampean ora kena dilermake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padangi wani petengane apa meneh. Tobat-tobat lah kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso.
Nadan aku bocah wingi sore nang kedunungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake loro, yang ditabuk ngrasake loro, apa meneh dicempalani dening Gusti Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Suloyo karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalalet. Wani karo Ratu Mandura, jaluk mati cara piye? Gusti Prabu, Gusti Prabu. Kresna inggih Kang Prabu. Wah, panas maning jajanan. Antar Jawa kandhane ngono kuwi. Oh, menungsa sing jeneng Antar Jawa kandhane ngono kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antar Jawa wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pamunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala iki ing Alugoro. Kinaryo Sarat Srono Siwono Yontoko anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipun kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya, menawi ngantos kula dipun pola kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jireh getih wedi mati. Kakang Prabu, nggih. Menapa Kakang Prabu sampun ndhawahaken asta kanpun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Adamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaking tata krami, kula ngiten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babali kanepson Mekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wong Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wong Prabu Mandura, tartemtu panjenengan ngribati runtik penggalipun. Kakang Prabu, nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Nggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak di Antasena rega apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Sakmenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugoro. Lho lak ya Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki ngarepe nggo apa coba? Ndara Sena matur nuwun nggih. Iya, Kek. Padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Angin sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewene Kanjeng Wong Prabu Mandura. Kusik Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugoro Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok, Kakang Prabu. Nggih. Alugoro Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadak ke siji riyen to? Dadi gateke. Mbok menawa sok do payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermakna niku napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo Marsih, Pak. Asih kok Marsih. Marsih.
kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sak niki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Bobe kaya film modern ta. Kaya Terminator ta terus. Ultraman. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhak ing kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparinge sing gawe jagat. Mergo Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Nggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa mergo wis sinampiran pakaren menika dados pamomonging para kawula muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala Bagas Kewarasan tansah sinanding Ndara.